tujuaken didhungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring rahmat barokah sarta hidayahipun sehingga saged minangkani kintakawara punapa diri undangan saking panjenenganipun Bapak karo sakeluarga ingkang saperlu kinen nderek nang ayu bagya sarta anggerkaken swasana wonten ing pawiyahan punika ingkang angka setunggal rawuh panjenengan wonten ing dalu menika kasuwun donga pangestu mugi tansah amberkahan dhumateng panjenengan Bapak Tarno sakeluarga anggenipun amiwaha atmaja putrinipun tansah pinarengan rahayu wijeng kalis ing sambikala iwadene ingkang nomor kalih kanthi donga lan pangestu panjenengan ugi lumader dhumateng nak Mas putra termaten kalih anggenipun lelomban wonten samudra bebaran agung sageta lestari widodo atut runtut tansah ingkang pinarengan momongan putra ingkang saleh saha salehah satemah saged awujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fitini fitunya wal akhirah Allahumma amin. Inggih menika sampun wonten nawala ingkang lumarap wonten mriki. Inggih menika paduan saekipun keluarga saking Kalimantan. Kalimantan nggih badhe ngecakaken gending ingkang nomor setunggal Caping Gunung ingkang nomor kalih Sri Huning ewadine ingkang nomor 3 Ali Aliku ingkang nomor sekawan Rabi Dulure panuwun menika kangge dhumateng Bapak Sutarno sakeluarga ewadine serat ingkang nomor kalih inggih menika mboten saged disebutaken naminipun kagem Pladen wonten Wingking inggih menika nyuwun ngersakaken Slendang Sutra Kuning ingkang nomor kalih Kembang Rawe ingkang nomor 3 Walang Kekek ingkang nomor sekawan Lodang Datuk nggih menika dipuruminaken warga saking Kalimantan sumangga mbok pilih sampun sawi gawe gati kula aturi relacik langgam Caping Gunung larasipun pelok pathetipun barang sumangga kula nyuwun gungipun Mbak Lamiatun kula aturi nyekar Caping Gunung pelok barang monggo Mas Karnoto Mbak Lamiatun kula aturi nyekar Ibu Mbak Yat kok suaramu ben mulih Mbak Yat kok wis ta pulih-pulih kowe ngunak niki mesti nuwun sewu Kang Mas menika ingkang bawa kakung aduh doh ya aja aku to Mbak enceh aku iki soalnya niki swantene pun moprok wis ta saelek-eleke nek sing muni putri wangun tapi nek wong lanang gak wangun apik putri tetep wangun putri monggo sak gaduk-gaduke monggo saben bengi monggo oh jeput balik Slendro monggo nyuwun sewu dhumateng pemuda kula ingkang wonten Wingking nggih tukang negong Mas Baeng kula aturi nyekar Caping Gunung Pangkur monggo nyekar Pangkur monggo Pangkur iki Mas Pangkur larasipun Slendro pathetipun Manyura monggo yang apa nyuruh saben bengi nyawang konang yen memajang mung karo janur kuning
kembang